Zaman iki zaman wis kubra, bener salah ora pati kena. Barang bener dikondo salah, barang salah carene lumrah. Seng turu ayo dikugah, ono maling dom lebu ngoma. Maling iman, maling akidah, ake tangi ayo dikusah. Ojo bingung lan ojo susah, urip ono ing jaman fitnah. Derek kiai nyuwun pitedah, gondelan rapet jo nganti owah.